Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau ke tempat Ibu Yuni? Ki ape? Apa nek arane? Yes. Ture. Wah, kok Ibu Yuni ndak kok. Kok. Lah sak meneh kae. Kok koyo ning ape ning arep guys masuk. Gak masuk yo li. Nomor emas bantal itu sungi apa petur gede puyun ini apa anu ki fancy meja kotak sesuai guys layo ki puyun ini perkumpulannya orang berapa kita diperpadukan jam berapa jadi ini so ancer-ancer istoto-toto naik apa besok guys? Naik pesawat dia Leo. Naik apa dek? Pesawat. Pesawat. Apa ya sembuh? Wah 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 syuting guys. Syutingannya beliur mau bongkar sehingga di tangger yang dapuk dapuk. Kau nggak dipateni? Tidak manki uro mati tenanan. Latin yo opir setengane guys. Bintang ronde. Hah? Bintang ronde. Bintang ronde guys. Apa ya, Bu? 17.7, Bu. Bintang ronde. Bintang ronde ciri khas dia nih. Parah teko kuwi kan. Ciri khas ndi, Bu? Jogja. Oh. Yang budi. Pakno sapa? Bako sotoy. Oh. Sotoy cedak BRI. BRI. Pakno. Bang Rino isu. Kae pukes perang. Lah, apa? Ini mau mbok tokno apa? Ya putu. Putu wis cukup ya, putu, gorengan, tahu bulat. Ronde wis ya. Cukup. Wis gak pengen nyidam kae, basane njaluk anu kae. Onoan kae. Telo. Ya ora. 5.000 aja. Ayo lah Rono. Hai guys. Nenek. Kok gede? Iki dek kok wis apa iki? Mungkin kue guys. Ya apa pasak gede. Ger. Ya ora. Oke, ge monggo. Kene lo guys, guri. Hei. Guri guys. Tak ya diborong tak ya wis borong telane iku lho telan apa menyok telo nggih menyok nek nggone kula nggih telo jagut telo rambat iki telo jagut purun iki menyok lho nek kene menyok telo jagut gak Jawa iku dulure lanang mbek dulure wedok purun borong telo niku telo anu telo rambat. Oh, coba sesite, wes gak sido. Ya. Gak sido tak borongno nguritane pe tak borongno. Wes. Menyok winu. Gandam. Gandam kono. Gandane dhewe, guys. Borong ngene wong. Ayo. Laris yo bakul-bakul le yo. Laris wong kene iki. Jan marani. Pak Na Prei. Nggih, mboten. Nggih, mboten. Ya. Utamudan. Pengawuran. Yes. Seporsi berapa bu? Seporsi pinter bu 6.000 wae murah meriah guys jadi ini 6.000, 5.000 nggak cepu ijik payu tapi nek lontong ya ijik 10.000 nek lontong gede kapsin nggak mau telur ngewu gini mbah, mae ini gue
gone Mbah Sin 3000. Mae. Mae sop, mae 5000. Mae 8000. 8000 kuwi. 8000, 8000. Santai yo 8000. Cek nang cepu wis semono nang nang merah ngene cek 5000, 3000 cek payo. Merah 3000. Kacang kacang cerkot. Nek sithik ya Bu ya, nek sithik ya ora teh cerkot, cerkot cangkeme. Kurangen. Anteng foto. Halo, halo. Iya. Foto. Sing foto ya, Pak. Sinane, Pak. Iya, sok selebritis ya. Yo. Oh, apa dipoto? Apa dipoto? Ayo. Nek wong ganteng yo dipoto. Yo. Oh. Pas berapa? 5 ya biasa lan tebus. Wah, sing pinter yo, Dok. Eh, amin ya Allah. So, anu. Nek wong gonku cita-cita nang ngene. Lah setelah sing pinter sampeyan cita-citane dadi apa? Rampok. Aku yang kuyuk kekelek jenis waras ora ya aku ngono. Oh cita-cita jadi rampok bina kuyuk kekelek lewo ala yo yo enak enak. Guys, guys kayak si penting anu kok dilanjut mana pas tekol gini. Santai gak? Hah? Mbak Indah. Kuyuk ini kan terus lagi loro. Nah orang. Sesok mangan gurami piye wong ya? Tiga lah wis. Lah wis kaku janjian nek. Heeh. Kak Lang, kok bantu anu lah dilembuti lah. Lah kok tak kroyak ya, mari. Engko. Masa iya? Ya wis engko dinantikan Mae bakalan ngeroki Bu Yuni, guys. Kretek abal-abal nang kok. Ya. Kretek kok botol. Di tempatnya Besti. Oke, guys. Ora mbet delok kene. Wah, mutan sak cemete kok empet, Cak. Darah kecembung blas sih, guys. Ya, pasti sakit gigi katanya, guys. Giginya sakit. Sakit dicopot, Mbak. Wah, kono yo kakek ritual kono iki, guys. Dong. Kemana mana? Tak kendang ya. Lho ki bakul apa kuwi nang kono? Iya, Mbak Intan. Pak Rapa. Hujan, guys. Embo. Buru cekelan, Ibu. Wah, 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 baru, guys. Itu, nih. Mereview baru, guys. Niki lho kok baru, Bu Yuni. Anu, Mak. Ini jenenge yuk-yukan, sorsoran, Mak. Bu, wong ini ki ape om mboten usah dianu Bu kersane. Kersane anu. Kersane wong pacar pecah pecicilan niku. Kersane ya. Mak ngantuk, Mak. Mboten pancen pecicilan niku modele. Wis selapan, Mak. Kulo tapi api kok Bu ngene jenengan kok. Kulo Mak. Kok ini pripun sate nepa mak. Terus ceritane niku kan untune kula ditambal. Iki ceritanya ta mak nggih. Ditambal niku nek hari pertama niku kan rasane kesek celeng-celeng nggih. Hari Senin harus kembali lagi. Niku ndang kula ajeng dibur kalih ajeng dimatikan niku mak. Lah terus pripun mak? Dimatikan niku sarape mak. Lah wong dokter dadi ngene. Lah dok aku dipateni jadi ngene mak. Piye jali? Bu, hari Senin ke sini anak-anak akan saya bur. Akan saya bur. Iku kula jeng dibur bayangane kula buri lek sila iki kali. Hati ya. Mbok pokok Senin mbok tenan mbok. Pak aku wis gak ta mundur e Pak, aku tak obat herbal ae aku ngono. Wis tau manut-manut. Nah, terus niki kejadiane ngeten. Sedalu niku bak dadi tambal. Kan bolong ageng to, Mbak. Rasanya cowok kocok ngantos enjing kulai tak
TKT sarapan pagi. Sarapan enak mak tak gayek sendiki kan saya sakit pindah teng tak gayem sebelah iki. Kriak-kriak kok. Dadi mak kriak-kriak iki opo? Bareng ngoten tambalane katut kula wulu mak. Bolong meleh mak, aduh nangis meleh terong-terong, ya Allah paring ana sabar ya. Dadi nembe jenengan sing tak critani niki bolong meleh. Dadi tambalane niku kan rasane pedes-pedes kados episode ngoten niku. Niku pun garing ya, mak. Niku katut mak dadi lawah mak. Seger. Ya Allah, paling lama sabar iki bali neh. Terus nggih, ibu sangat iki sing atas. Terus rasane niku celeng-celeng terus kula hubungke. Apa aku kisah vertigo niku ya gara-gara niki mboten kula rasake nggih mak nggih. Terus dadine tersirat. Suwake nganggur tuangin ku mboten mak. Anjir nggih Bu, gigi bisa ning kepala Bu. Jadi niku yang saya rasakan di telinga mriki mak, belakang telinga. Wow, saya ya Allah mak, rasanya pleng-plengan niku. Jenengan ngantos seusia ngeten iki nate mboten gerah gigi jenengan. Lha niki lek kula paringi lem sepeda. Mreteli pun aja mak mesake. Enten sing ngandani kula. Bu Yuni pengalaman saya, jadi saya sangat berterima kasih sama pemirsa semuanya yang berbagi pengalaman indah dengan saya. Yang pertama, Bu, jenengan ambil kapas, terus nanti tutulkan ke bensin, sesuai ke yang bolong. Niku satu. Kedua, kados niku Mama Dewi wingi nggih ngabari ngangge obat burung kakak tua teng apotek enten disesuaike. Terus kula niku dinyatenke pemirsa, Bu Yuni, obat yang burung kakak tua itu sangat manjur, tapi gigi saya protol semua. Gigi saya protol semua. Ya. Terus enten melema bawang. Bawang putih diseselke teng riki nggih. Terus enten iler bekocot. Terus ki pemirsa baik hati berbagi pengalaman yang nggih kula. Kula niki untuk loro. Jenengan atas napa bawah? Dhuwur. Kula nggih dhuwur, Mak. Dadi niki bolong ngombu, Mak. Niki pun mreteli dhewe-dhewe. Kula ngaten krek, ngaten perfect. Artis per-YouTube-an niku mreteli. Mreteli riki pun. Kula sing boten artis ki melok protol iki pun. Tapi kantem pripun nggih, Mak? Bolong kathah. Mboten ageng. Kapas. Ngene kula mboten bolong menjero mriku mboten mok gripes kabeh ngoten telas untune sing pinggir-pinggir niku mboten. Mak nek kula nggih. Paling mriku sikat gigi tidak menjangkau, Bu. Jadi mungkin ini karena ada kuman, ada bekas-bekas minuman yang mungkin apa niku manis-manis, napa pokoknya kathah lah maksudnya penyebab gigi keropos niku kuatah pokoknya. Malah niku pun kula sukane rem rem sepeda niku nggih. Nggih bojone mak. Alah ape sotoh Bu, ape rem lem kastol, ape lem mineralis pokoknya ora urus kula niku. Wane tengku kapas, kula kapas nggih niku tok kula dine mretel kaping ra goyang kaya las to. Kula masih penasaran kula bensin niku. Lak pertalet mak. Bensin nggih nate. Ya Allah. Nggih terus rapuh kok akhirnya kok. Aduh. Maksudnya terus gigine rapuh, Bu. Padha sami kados diragi mak nggih. Niki jane nggih kanten oklak-aklik tapi tak jabut mboten tak jabut niki. Mergo ototnya cek kuat. Nggih, ototnya kuat. Ototnya sekuat. Anu Bu, nanti pokoknya ini saya matikan. Loh, saya dimatikan siapa? Ya sarap giginya toh Bu. Ya Allah. Ya Allah. Lara utuis pokoke. Yang lebih baik ku sakit hati nek ngeten iki mak daripada sakit nek, gigi ya Allah. Ngeten niku nek ajeng tilem ngeten niku sikatan. Walah mak. Ajeng subuh sikatan, mengke terus hebat do nyemil nopo siang sikatan, ajeng turu sikatan meleh. Berarti sikatane mboten menjangkau untuk gigi gak sakit ya, Bu? Nggih, tidak menjamin ngoten. Tapi kok menjangkau, nggih menjamin. Tapi ngendikane Bu dokter niku sikat gigi mungkin tidak menjangkau yang paling sini, dadi mriki diserang kali
Rongos niku. Wow. Tapi niki tesih sakit mboten? Oh. Niki nika bakdo kula kumur pertama betadin cair. Ampun telas terus niku wau sementara nganggo garam anget-anget mboten toyo anget mateng kula sukani garam kula nggih kumur. Nek dokter Pak Arifin niku nggih. Nggih, banyu sak kendi telas, okay. Langsung kula kek teng dokter gigi, okay. Langsung disuntikno untune tus pun sak niki mboten sakit. Saya disuntik kenapa, Mak? Nggih untune disuntik tus. Nggih ku sine. Mengke seumpame dinten Senin niku sing sakit kan kula untu. Berarti kula mengke dicuwangap untune kula dicocok blas. Nggih. Ya Allah, Mak, aku ora budal nek. Aku gak mati. Lah tapi nggih pun manut e Bu. Dibur pripun? Nek dibur mboten napa niku diruwes iki kok. Mboten rasane pun ngilu. Alah mboten mbet pati rasa kok Bu. Nek masalah gigi niku dokter pun. Pati rasa niku sing disuntik pundine? Sing napane ngoten lho, Mak. Disuntik nggih sing sakit tok niku nek Bu. Nek ndek jaman niku nggih dikumur-kumur ngoten dadi cangkem pas kok jomblo. Ngoten, Mak. Ndek niku nggih. Nggih pun manut. Nek sakniki paling di pati rasa nggih gigi sing ngati dicabut niku tok. Disuntik gudi ngoten. Nggih, kula linan niku ae tak jabono ngate jengil untune. Bolak-balik niku wis dicabut wis niku mboten kula rasake Mak selama ini niku kula vertigo mbliyang-mbliyang niku paling nggih gigi jenengan niku. Dadak niki ki pun kropos uwombo mboten kula rasake Mak. Sehat selalu ku sing penting ku. Muka-muka nanti paling intan nih angker rincing kan kalau mbak dosa gue nggih. Aku tuku dan tangi. Aku kedah dulu aku sarapan. Ayo dan ngeplok niki sih mak niki mak. Tepung. Aduh. Iki piye? Bocah nek isuk iki mesti nyuwun sarapan ajak ngeplok. Mungkin nek pun assalamualaikum niku pun ilang tulen. Golek ini jere ngajak ngeplok lah nduk. Lah kok wis ilang to? Lah aku dolan kok senengane ngoten ku teng ngene galang, alit-alit ngoten iku. Ngobrol kali mbayi. Tapi sarapane jam pinten Mbak Intan iki? Intan iku kan bakdo subuh. Niku kan listrik iki dipateni, terus kamar mandi dibeki Mak nggih. Mandi bakdo subuh niku mau mandi. Gue biar gebyur. Lah niku terus kula kan pamane liar-liar langsung ngaten. Bu, ndang melek, Bu. Ndang sarapan. Kula terus langsung gage gecak-gecak ngecepke sekol, kula damelke sambel mboten pedes, kula penyetke tempe, kula dandanke ndok pun. Nek kadang anu nggih nyuwun ngene mak dase sego campur, niku enten mie, enten kering tempe ngoten. Endene curhat curhat niku judule untu, Mak. Untu, untune Bu Yuni sakit, guys. Berarti kita sama-sama sakit gigi ya, Mak. Pernah. Nggih niki terus. Baik sakit gigi napa sakit roti nek yang teniki nek maksudnya dalam masa-masa ya teniki, Mak. Nek niki aja loro to, Bu. Ben iso tutup lek ngopeni anak putu. Nggih, pengene kula nggih paman disukani pilihan. Daripada sakit hati lebih baik sakit gigi ini. Waduh gigi rasane ngantos ati pucuk-pucuk niki mak rasane ki tuang ati nggih lara padha mawon. Nggih nggih mak iki mualang langsung nggih. Jane niku enten apa mak? Adek kepethu. Sing ibu-ibu ben karo ibu-ibu, sing anak-anak rene iki jane ana apa? Lho Bu Yuni tadi tak bawain nang Bu. Niku le apa? Martabak gorengan nggih. Apa lagi ngantek lali. Bandeng panganan Bluro niku panganan Jogja niku lho, wedang apa? Wedang ronde. Oh, wedang rondo nggih. Wedang ronde niku wedang jahe enten kacangnya terus enten sing pentol-pentole niku lho. Nggih, monggo Bu Yuni. Wah, mantap niku Mak, wedang ronde. Okay. Ronde malam-malam wah jos niku. Nggih, Mak. Makasih nggih, Mak. Nggih. Okay. Bu Yuni masak apa sih? Niki sing request Intan Mak. Bakso bedos. Sayur tempe mau deh. Jangan tempe mau deh. Niki lho Mak. Ya Allah. Ken melamuk. Ken praktek Dewi. Coba praktekkan cara berjalannya gua beri kan lebih sakit lah nih kok betul ke rumah sakit kan prakteknya Niki saya benar mempraktekkan 100.000 jadi ya aku kan Dewi delok loh ditenggeng lo
Ayo, ayo.